Jan mening iki sepedaku yo. Aku saiki enak. Sepedaku aku ndek sepeda. Aku saiki lek metu-metu enak, lek balik bengi aku gak ndadak mateni sepeda. Iki enak, iki garek mancal gak bersuara. Tak pentungi. Lek aku tangi lek kowe buru teko. Ya aku mlaku timi-timi. Saiki pertama kelarang. Tuku sepeda saiki pertama kelarang tuku sepeda. Ngene iki. Sepeda apa kae? Sepeda ndi? Sepeda chopper barang kae. Ya dike metu lek awan, Bu. Iki aku tuku sepeda iki jagani lek aku iki balik-balik bengi ngono kae. Iya. Balik teko gerdu ngono kuwi aku jagani ngono kuwi. Ben gak bersuara iki ngene iki. Enak. Ya sak ape budal lho, Bu. Assalamualaikum. Udah berangkat, guys. Yo.